Kelingan kenang sayangnya apanya dia serta apa gede nanang lemu kang paling emang mama haji waktu dinek-uding calon anggota DRPD saking subang dewe mama haji waktu di dewe ya mak jak gimana yo jak siapa ya hai bagus orang jak siapa ya Yususi iya rumah biada jak siapa serem ramai-ramai gede wis ngarepe doyok biang minangkani sing duwe pantura dewe bos epan buah wayo Uyuh sirah. Gila ni pesirah kia. Lagi apa sirah kia? Hei, wong laku sing gedean kudu ngaku aturan budak. bos epan buah kan paling Hei mana kali? ya urap kelingan apa paling ora ado ya bos epan jak buah siapa aturanku usul ya jak siapa serem mas tuyuk ora ado ngarepe apa ya minang kesaking suka wera dewek mas tuyuk ini paling wayo Waduh, sandakan bang. Ini wis wis bos epan buai kudi mas tuyuk kan paling Lala. Kerci. Aduh. Lagi apa sirah ni mana? Iku. Nang. Iku. Lala tengok gulati penumpang. Jangan apa no? Tapi Lah. kenang apa sing dapu ketreke bae? Lah dijaga kecirek. Menang. Kendang sing ditabu tapi blenakan temen ketreke bae. Ayo. Lala. Nur tinggu catel gue ya. Kerci. Aduh. Lah. Oh, kamu ketuaan. Didi. Gimana? Woi, baka aja nih kene kadakan kali kok. Sekali nyemblong Lo kok petane kamu. Udah wis jangan cocote pating kelemot kasih lihat yang ayam. Iku pating kelemot setan. Bukan kita suarane kecrek. Ayo endudu dengan. Paingana mungine krincing. Kericing disangka kecrek beli urung mau becaliwan. Kuan Ora bae jadi. Anong. Onang-onang. Krincing. Kericing becan melenggok. Bukan teriak suara kecrek. Ayo dudu di. Anong. Onang-onang. Jak ini maning. Krincing. Kericing. Becaku. Ika bocah kan bilang bocah kan dalam raine sampai sing durung dadi. Menak sih. Mana mata na cungur. Hai cungur kini. Dudu nangu lagu. Bukan kita Mas Adel. Yung, rek, joto sirah.
Glatok rai nira. Ora baik kaya Apa jarai. nira kenang? Junjunan kula. Wajib apa siram ren? Wajib sinembah. Yong dar beli lara kok. Hei sirane ajang lawan bae budak. Dar kalara goblok di. Kari menang bejane ka. Menang nang brutune siapa diajari menang beli. Tak joto sirame nyon setan. Siram urusan. Ya ini sih kini ngejak urusan di. Sira urusan. Sira. Siapa kene? Wong edan. Wong edan. Ya. Tampak raine sira. Jauh maning. Wong bener-bener disangka wong edan. Jauh. Sira ki weru beli si budak. Weru mawar di. Cok sapa? Pen weru asli nih. Ya. Mang Caming. Ya. Jaya. Dong ya Mang Caming titi. Glatok ndasa Dong siram. ya titi. Tak budak. Apa sih odong-odong? Hari Mang Caming mak kita ga weruh. Siapa yo? Wong sing larangan Iya sing larangan. kerjane becak. Dari kunci beca duduk. Hari ki mah duduk. Hari kunci apa? Icaraka. Oh iya. Kicaraka. Kicaraka wong Jawa. Lah iya. Sing doyan energi rasa. Ya mesti. Sing wudele jero. Ini wudel tapel sih. Dudu nang jeruk. Cak jaluk. Kasiman kepret siram larat setan. Siram pengen njaluk wae. Ayo ngentuku lah kaduiti. Mana njaluk maning Mimi Susi karo Mas Remo. Wis turu. Bocah jare mau gap joget karo silat. Udah, joget karo kita masih ida. Apa sih? Oh, bencana. Lagi apa sih lagi? Jaku nang garap-garap. Sanggang saya. Ya enggak demen wong wis tua. Tua kan kudu di. Joni. Bertitiu. Tasiman. Hari diundang lah kacampleng sih rakyat. Kepriwe citarko. Bakal diundang itu sing bener. Ren. Hormat kakak. Konon. Hormat kakang. Nah, Sumangga sing bledos bandi. Siram. Yong, dar bilar awak setan. ya siran yang ngomong apa sih budak? Ya besikin jardak pasopan. Ya bakal besikin aja kayak kono ora. Priwe ci. Kados punde. Oh iya sing todo cibandi. Mata nira. Mata dire. Iko goblok nemen sih urip iki. Pinter manang dadi lurah blakok. Boro-boro dadi lurah sih Hari Rama. konon. Dadi kemit gambuana sing milih beli. Woi, Idi. bakal besikin di kados punde. Oh iya sing bledos cibandi. Tunggu rira. Cugurire. Waduh, rencong beres ana ira gaceng. Oh beres. Mene. Ngomong apa aja ki? Embu. Wah, Kari siram mau ngomong apa? Durung ngomong-ngomong aja. Ki paingan raka suarane. Aya masana suarane iku dengan Mana suara kesek-kesek. kresek-kresek renggina manjing resek. Jangan kamu siram. Iku. Ya, Setan budakku. situ setan udah tahu beca doyok dinaikin. Pose sikile cendak cil mangsakana hasawan bakal buntung. Ya. Non, Durung. gagian ana sing denteni. Ngenteni apa suka goreng? Mangsana abeli paune kanye baik. Apa ngenteni kopi? Aduh kopi ora sing sore ora. Si ngenteni apa? Ngente diusir. waduh. Budak ya. Apa sirane odong-odong? Hei, orang dosir maning gak kita ki hari esuk ngebalik dewek. Sira balik reak mantuk. Bukan sira meneng bae kene. Ana apa sih? Nonggoni pabrik kunku. Ana apa di? Oh, gatel pada pating celaki. Orang digiling dase. Feeling sira odong-odonge. Setan. Jadi mengkenen. Bagaimana mereka? Wong dawuk diundang Yo, mereka temenan bae raikin cilik. pengen si gede. Setan. Hilang kapak pi. Sengit bae. Hei, Ah, ya aja mereka beli sira. priwen. Priben Gusti. Ona priwen Gustai. Iya. Mana mereka sira bae? Sira sing di pertama. Jare. Ya Gusti beli tak. Ya, priwen Gusi. Usinira. Usinira. Gusti. Ah, ini maning. Usi. Usi maning. Usi maning. Uji wis mari tak. Sira sih. Gusti. Ya. Ruji. Rutin nyolok matane. Ang ruji-ruji. Rusti. Kayak doleng wayang. Ya Gusi. Ayo usi maning. Ah, Gus. Gus. Gus Dur. Halo. Ih, apa sirane ah? Jadi papa ni Gus Dur. Pengen ana sengrop boy. Wait, di
durai kecurut. Maksudnya kita 20 tahun meneng ning sejerone gua. 20 tahun. Yang tahu soli 20 tahun. Nembe bladus menek iki. Enjane wis soli 20 tahun. Jadi janjane ku wis 20 tahun. Iya. Di tukang bebodom dulu. Ki beli bebodo mah belum bayaran. Yang tasiman kepet sira, setanmu. Cakar-cakar baik, Arya esuk periksa pada paret. Coro 20 tahun lawase kita mikiraken nasib keberadane penembahan pucuk umum sing lagi dibelenggu ning sajroning watu ning dasare Gunung Krakatau. Tahu. Kita pengen luru cara kanggo bebasaken penembahan pucuk umum. Ini, Bu teman. Tapi sampai seprene dilawani kita tetapan ning sedasaring laut. Campur karo kepiting rajungan. Iya. 45 dina kita tetapan ning jroning laut. Iya. Beli mangan, beli nginum. Beli Orang mangan. mangan sega, orang nginum banyu. Cih, orang mangan sekali. Orang mangan sega ku mangannya apa? Mangane lengko bae. Hah? Ya kita gaya kuat dari lengko mah. Beli nginum banyu ku nginumnya apa? Nginunge aqua. Ya aja kuah wani mah. Gemuk. Del kamu sirah. Jal wis sira. Iki saking pengen membebasakan penembahan pucuk umum. Ya. Tobat. Ada wong dagang tomat. Tobat pancen dili Ya sirah. mau ke tomat. Tobat. Oh, obat. Tobat. Ini tasiman ya. Wilih. Wong dagang lele. Sirah ora lele cukup. Mau karo kok kena lele ce. Wele. Ya. Ganteng-ganteng. Ya, gudang-gudang baik. Ki sirah aja sing gudang. Kita dewek madrang sing ganteng. Bocah kuya. Entane kaya kenen ganteng, sing blesake kaya ngapa? Ku kaya udin nganga. Sik. Nih, Mas, non. cintanya diremet-remet. Pentile direbet. Cinta. Turan, waktu cinta. Aduh, lagi apa sih? Notok ning tengah dada. Aduh. Ih, Lara panase nyemet Mas Remon ya Yususi. Cinta gula direbut-rebut. Hai, karena suaranya bocah wadon. ya. Kokatan rene katakunana ya. Beres. Los, sampeannya beberapa dingin. Beberkat apa? Ya buana. Langkah sapa-sapa nih. Langkah anak selalu digantung. Woi. Yususi majikan Iya, wewe. saya. Bocah waduh. Ya, Cari wewe. majikan tua simpaning saya. Halo dong. Rintihan Temenan gue. tinggal kekasih ibarat api singkat kali arepan sepasinya Mas Remon kekasih wisoran rindu. Wahai cewekku. Hai si. Angkat aja lala. Ribut baik. Ini. Benak buat ripak goblok. Mana kan? Cecek si putih kecrek waya Sira sih. nangis si diri diputus kasih papai dino Oh iya. kulane menok didi Ayo gak. beli kuah nahan rindu Mas Remon Yayu Susi majikan om si paling sayang. Oke.
Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Kasih maju deh. Mana sih? Lah, ada bocah pakai. Tuku ceplek pasar bukan wong demen dewe kesikel-sikel. Oh iya. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Kasih maju. Mana kan? Rambut daun beli cukur-cukur Kalah kundur. cintane kula direbut batu. Oh iya. Pikiran Yayu Susi kula ruwet ngampreng. Orang kita mah. Cintaku ning kakak direbut-rebut. Yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Ribut cirah, goblok. Nangis diri Curi. diputus Susi. Mas Remo Oh iya. Yayu Susi sayang Turu. majikan lo sing paling sayang. Ayo. Dong. Iki ke beruntune lacik. Alien wak. Iya. Sama pengen kancil. Ora baik kok. Wah, budaknya. Mari kancil digaji. Boh, setan. Delantik. Wong demen dewe Aduh, setan. kesikel-sikel. Aduh. Ayo, Rambut dawan dawa. ora rambut gunung. Ora cukur-cukur. Cintane kula direbut batur. Pikiran Oh iya. kula ruwet ngampreng. Beli kita mah. Cintaku ning kakak direbut. Ayo Susi, Yayu Susi sayang. Oh iya. Yayu Mas Remon sayang. Yo Mas Remon sayang. Mas Remon paling. Mas Remon, Mot, Mas Remon sayang. mot. Mas Remon, Mas Remon sayang. Mas Remon. Lawase. Oh iya, Johnny. Mas Remon. Jenny. Mas Remon sayang. Janji di Mas Remon. Oh iya. Gelem dadi sisi. Mas Remon. Akan dibulan. Jangitno, Jangitno, Jangitno. Sampai seprene. Langkah kabar berita. Ayo, Sira. Mas Remon mana? Mas Remon. Oh, terus, Mas Mas Remon. Remon. Mas Remon. Sira Mas Mas Yitno. Sangar. Baik, Kak. Mas Yitno. Mana play? Orang baik ini. Mana play? Orang baik guys. Ini. Siap dah, siap. Mas Yitno. Setan duri. Mas Yitno, Mas Remon, Mas Remon, Yayu Susi. Khawatir direbut balik. Arep apa iku? Orang baik guys. Mas Remon. Disimen. Mas Remon. Remon. Mas Remon. Mana? Mas Remon. Mot. Mas Remon. Remot. Mas Remon. Remot. Mas Remon. Remot. Mas apa? Wah. Ujang Itno. Ujang Itno. Ujang Itno. Iya, Ujang Itno, makasih. Hari pira Mas? Tasiman. Wes, arep apa sih? Wis, Kang. Mau soli-oli di. Wes, aja mikir duit. Apa sih? Iku ada bocah wadon. Di. Lah, anak wewe. Wah, wewe mani wewe sih Dari lagi. wong Sunda mah wewe. Ya dodo tak. Apa setan? Nuwak kae dira. Ya orang. Bakal jare wong Sunda sing ngarani bocah wadon iku wewe. Jadi A. We. Setan. Bisa beli sih. Non. Waduh, Waduh. kita ki ngrasanane. Aneh.
Hari bokat kita mah ning sejerone gua iki mung ana rombongan kita dewek. Ya iya. Ternyata anak bocah wadon wani-wani mancing sejerone gua. Bisa antemen. Iya. Mamba dalan sing gede. Ya wis karuan mampa bolongan mancingnya mah. Bolongan apa? Ya bolongan gua. Jadi Wis mengkenen ya. Kin mau wis aja nemen-nemen mikirin panembahan bojong umum. Ya iya. Bener. Kin mah mumpung anak bocah wadon dewekan. Dewekan. Kesempatan bagi kita orang. Kita gugah. Cerdas bagus. Terus terang, Nah. kita kini bocah wadon ke rasa demen mah duwe. Iya. Mung ora wani ngomonge. Orang wani. Iya. Apa sih? Mulai rega sendeng-deng alhamdulillah beli payu-payu rabe. Aduh, saking beli niat sirama. Tolong rayuan. Jadi kono Ya rayuan. kita sing rayu. Ya siragam sama maning. Ah, iya sirama beli mampu ya. Ya belum Wis, mampu. berarti sing blesak-blesak minggir. Sing rada blesake minggir. Minggir. Sira sing blesake nemen maju. Bro, biasakan teman maju. Orang nemen ora apa setan. Apa sih? Malah Wis kagian dirayu. minggir. Rayuan kah? Jangan nak nyempot bae biyo. Nak lamun dideleng-deleng, lamun dipandeng-pandeng. Nak bapakmu tukang sate ya? Kok tahu? Tahu lah, karena sorotan matamu telah menusuk hatiku sayang. Waduh. Rayuan mantep ya dak. Ya Pak. karun aja. Iya. Nak, bukan aku merayumu sayang. Bukan aku memujimu. Dengan kenyataan, matamu sebening kaca, wajahmu selembut busa, tubuhmu montok bagaikan cendawan di musim hujan, Pinter rayuan mah. senyummu manis bagaikan gula piye. Woi. Waduh. Karpet Dia ya. malam Peter ngerayu. Ngomong masih salah Ya bae. sebenarnya bisa nih. Jangan kau gula biak orang tak. Nanggone Gula Jawa. konon. Iya. Senyummu manis bagaikan gula pasir. Hei, Duh, langka gula pasir mah. langka pasir. Langka. Iya. Gula Jawa bae. Konon. Iya. Senyummu manis bagaikan gula batu. Biar bocah kudia. Apa sih? Langka pasir, langka watu. Langka pasir, langka watu. Iya. Yang jaluk beli. Jaluk siapa? Setan. Gula Jawa tak. Aduh, temenan berai gitu. Gula Jawa kagian. Ya, kok dikit ngerasa kena. Aduh, senyummu manis bagaikan gula Jawa. Nah. Siapa orangnya yang tak akan terpana Beliin, Ceh. bila melihat gadis secantik Anda? Nok, cintaku tak dapat dipisahkan kecuali maut sayang. Bagaikan samudra dengan pantai. Nok, kalau cinta sudah melekat, ndok kucing rasanya coklat. Wih. Aduh, ya tasih aja. Aduh, budak ya. Iya. Kau kenaga? Iya. Kita gak ngalami teman bocah wadonku. Bahkan do kucing rasanya kecut. Oh, pernah ya? Ya karo sira sitak. Orang baik aja, wet. Dirayu nang. Nah, kalau cinta sudah bersemi, tali sepatu rasa supermi. Ya, Aduh, tasih aja. durung kelakon karo bocah wadon ketelak modar sira. Kodar kayak bapak nira ya. Bapak nirang persetan. Iya, setan peledak pada peledak. Kader pada modal bapane. Iya, kemening Wong ari bocah ku mabok kawin sekawin maning ki beli kawin-kawin. Nak, pitik cilik kecemplung ning sumur, ya mati. Woi, Aduh. budak. Wong suka resmi ki weru kabeh. Aja maning kon sing cilik. Senajan sing gede. Terus Mati, Macam lu pasti mati kan, nak? Wis mati kayak bapak nira ya. Bapak nirang persetan. Wis ayo bareng-bareng mati. Dirayu. Nak, buah duku, buah semangka, tuku kerupuk disambeli. Bener. Ya enak. Ya. Sira ki kaya sinden wang salan bae. Ya uang salan beli. Ngerayu bocah wadonku Uang salan karo ngerayu. supaya kena. Ya iya. Serok nang. Mikir. Nak, Dalam. aku cinta padamu sayang. Oh ya? Cinta tulisannya 5. Apa-apa ku tak. CINTA. Hari C. C cerita, I indah, N. namun, T. tiada, A. akhir. Jadi. Cerita indah namun tiada akhir. Mudah diawali nangin susah diakhiri. Hari kudu ngomong mawet. Pinter ya tak. Iungan sekolah beli kasiran nongkrong di pasir-pasir. Oh. Kongkon dirayu aja tukaran karo kita setan. Konon. Iya. Ya wis singgir. Sing bener rayuan. Nak. Waduh, bahkan gelang sirau. Raine aku sing ngelepian. Kayak apa je? Nak. Nun. Waduh, Kayak apa? kayak udan barat campur angin sih Renak. Oh ya? Iya. Tune. Ingin Kayak bukti? apa lu? Ingin Kayak tahu? apa, Je? Ingin bukti?
Mas Remon yang diundang. Bapak tuan rumah. Iya, Mas Remon ya Yususi. Yang leker. Ana belum ada ketipu cai mah. Botol cilik setan. Oh segitu mah ganti kangen. Iya. Kangen Mimin Sarmi majikan tua sing paling sayang. Rayu sing bener ya. Jadian. Beres. Kira-kira kena. Sisi, mohon mene. Pikir pusing, Apa? awak jadi geri, Apa sih? das buyang sampai 7 kali. Mabok apa? Gara-gara wong demen ora kesantik, Ya Yususi sayang. sing akhire urip jun kaya wong siji. Ya wis beli kaya maning. Belum ngerembak anak di Bandung. Mas Remon sing paling sayang. Rasa gedun kaya setengah mati, Pamos. keduhuk wong demen lidah di siji. Bukan durung jodohne. Tak coba arepan luru ganti, Oli. mung ora nana sing tak senengi. Rupane hari demen wong siji-siji bae si Ramaya. Ya, Suaranya enak kaya ya Mas. Kayak apa jeneng suarana? Ede, Kanggo Mama Delia sing paling sayang deh. Mama Edita, Mimi Edita, Pace. di Kanggo Mama Delia sing paling sayang. Siapa Mas? Lapai Padil. Lapai Padil. Lapai Padil. Bapak Dana, Bapak Brian, Lapai Padil. Lapai Padil. Lapai Padil. Lapai orang baik, Padil. pribasane, udan bara campur Badan oleh bokong ba. Lapai Padil. dan keparan, masih mati sih. Lapai Padil. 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 Senajana, ake kembang ning taman, Lapai Padil. masih wang Lapai Padil. kembang melati. Oh iya. Senajana, ake bocah perawan, Apa sih? mung ora nana sing tak senengi. Lapai Padil sayang. Rasa gedun Nang apa? kaya setengah mati, Ayah. keduhuk wong demen lidah di siji. Masukan sirang kamare. Tak coba arepan luru ganti, Lapai Padil sayang. mung ora nana sing tak senengi. Melas. Buaya Lapai Padil sing paling sayang. Ya Yususi. Mas Remon. Lapai Padil. Mama Edita, Mimi Edita, Mama Delia. Mama Edana, Mama Brian, Iya. Mama sini, Mama Nabil, Mama Nabil. Lapai Padil sing paling sayang. Pribasane, Pace. udan barat campur angin, Mas sayang. dan keparan, Mas Remon. masih mati. Iku cakap apa nih no? Hai Mas Remon. Mas Remon. Hei. Mas Remon. Hei. Mas Remon. Ya Yususi. Senajana, ake kembang ning taman, Iya. tapi masih wangi kembang melati. Mas Remon ya Yususi. Senajana, Jangwitno. ake bocah perawan, Sing paling sayang. mung ora nana sing tak senengi. Jangwitno sing paling Pikir sayang. pusing, Oh, iya. awak dadi geri, Mas Remon sayang. das
Mas Uyang sampai 7 kali. Gara-gara wong demen ora kesanti. Iya. Sing akhire Mas Remot kaya wong sinting. Matur kesuwun Mas Remot. Kapan Fadil? Matur kesuwun Mas Remot. Aja. Woi, No, silaki. apa di sila? Mas Remon Ya kan? iya. Mari Remon pandangan TV. Jare Remot. Remon. Oh Remon. Iya. Oh iya Doraemon. Disangka film kartun, Iya Pak. ada Doraemon. Remon. Oh Remon. Kapriben urusane bocah wadone. Angker. Ora gelem. Iya. Ora. Iku tukang becane tas ngentep. Iku sih. Bocah edan ngono. Enak dadi wong edan lah kapancenge bebas. Wis owak bocah. Enak kan dadi wong soak mangan ning warung ora bayar. Wow, bangke. Karena sira sing edan. Hari konon. Mangan belok bayar. Hari konon. Kita sih keduman nauri bae. Hah, emang Mas? Nah, itu kan. Lah, menjakakan bocah ka. Baik. Ku majikan nom priwen nyotok wae. Priwen. Jauh selaku maning, Cek. Majikan nom. Mas Remon. Iya alam. Ya, srok bisa maning ya, srok. Nyalangu maning no. Bocahku. Langka majikan yang gawis turu. Ku majikan nom masih jaluk bae. Iya. Sroga, Apa cuma sih? dimen ah. Ya Pak, sing penting mah sing penting mah perangko. Goblok. Iya. Iya iya ku, perangko. Joni. Non. Mono tumpunan dimen no. Hanya nyebut main Woi. Aduh. Bene ya. Jadi majikan nom. Lamun wong kaya kau nembang priwen indane. Nembangi emang ini nih. Iya. Miin umukning awak dak ring. Anda semuanya. Wes. Masa sawer tali. Priwen kene Kang Remon. Ora deh. Ya wis ayo lanjut. Ora sidak. Siap. Perang kowe ora nyanggupi. Mang becak. Iku plus. Endi bocah wadon endi? Kai arepan numpak cek ah. Kita kuda. Iya, bokat goblok. Numpak apa kono? Ya becakku. Karpeng dek. Mana Mang Sukaratu? Ilang kose. Ah, ya paling 15.000. Setan. Mana sih? Oh yes, Mas Kancil. Ya. Iko kan oh yes. Lagi apa sira? Ya iku lagi oh yes. Melu-meluan bae. Madrongkos dhewe. Aku sudah katanya empat siram. Ribet aku udah rantai. Tasi mana cakar-cakir bae setan. Ada yang diperiksa pada baret. Setan. Menang sih. Kicar. Carmina. Ika majikan Carmi. Majikan Carmi. Tunggu Carmini. Iku sih. Menengah sih. Enak. Kicar. Wara Carmi. Carmi mah majikan tua. Ya iya, yo kan bocah wadone kicar. Non. Kicar. Mina. Caraka. Blados ya los. Kicaraka. Kicaraka. Kicaraka data sawala. Pada becaha. Nabrak sira. Iku lanjut jangan goblok. Sapa yo? Wadon. Karep penting. Iku tukang becane cilingak-cilinguk. Dicekana penumpangnya kah? Iku. Nabrak sira. Gimana kan? Wetan galak ya. Tanduran. Nah. Siapa kan? Ini tanduran. Tandur. Adine penembahan pucuk umur. Jadi
Lah, iya. Sira negara apa sih? Jarjak mak sembah sungkem kita ki. Jambu sembah musungkem gak sing bener. Wis menek sebenere maning kurang bener bae. Sira maju lu kaya bedur. Ora njur juga apa saking andi papagi be. Setanmu. Sira. Kecerakan. Lagi apa? Suara ngetem. Tem. Iya. Tampak rai wis. Aduh ngomong. Yo tuli hari ngetem gua lagi apa? Menengah. Ya mesti tua-tua gedung so. Ya sira sing nome ngalai. Sing blesak ngalai. Sira sing blesak. Ora blesak ora apa kita manemen. Yo, wani gendul je setan. Lagi apa? Ngetem. Kita nih wis mari ngetem sampe ning ngetem Kan sira sekarang. ora baik ah. Maksudnya mak kita menang ning sejrone gua beli weruke. Lagi nonggoni Nggoni penumpang. Ai. Wani ngomong bareng leos. Ya sedah. nonggoni pengen bebasaken penembahan pucuk umum sing lagi dibelenggu ning sejroning watu ning sedasare Gunung Krakatau. Bisa lidurung. Durung oli. Ora oli. Durung oli. Durung oli. Ana seplastik gede. Waduh, Wis ilang. Hilang. baru aja. Yang wis aja mau kita mendem langkah. Yo, Kita sing misoli jawabane. Wis oleh. Wis. Ya kali njaluk Pak. lalu pengumumannya Pak Kaus mancing rangsel kuwis. Ora boleh. Oli jawabane ki. Jawabannya Priwen ge busuk. Isen tas mangun tapa brata. Kuno. Ya. Saujare wangsit. Lamun pengen membebaskan kakang pucuk umum, kudu dicipreti kelawan geti anak pertama sing lahir Selasa Kliwon. Wah, aduh, apa? SL katanya murah tapi nggak nyambung. Oh, Yuh, gimana nih? kayak iklan sih. Ya sampai aja apa? Si sampai ecel. Artinya tercengang, Hah? kelawan aneh, jalukane kudu dicipreti bocah sing lahir Selasa Kliwon. Ya. Barengan wong lurus Selasa Kliwon kunok angel. Sebab senajan bocah kun lahir dina Selasa keturung tentu Kliwon. Kliwon. Ora angel ki. Maksudnya Wis oli jawabane isun ketemu kelawan keturunane kakang pucuk umum kakang asma Kacung Arya Dewa. konon. Ya. Terus priwen? Jare si Arya Dewa. Bi kebenaran. Anaknya kula lahir Selasa Kliwon. Wis duwe anak. Wis duwe anak. Lah, Arya Dewa. uang tanake. Duduk traktor tolong dindesira. Ya bokat beca cilik. Ya anaknya wong ya pasti bapaknya wong anaknya ya wong. Ya nu mah pantes yang kita nu 20 tahun ning jero gua. Iya. Sampai wis tua. Sampai rambut wis pada ireng kabeh. Ngarani putih. Kita mah sampai rambut wis warna siji maning. Nah, sing putih. Mau ireng atau dicampur putih warna loro kini wis putih kabeh. Iya, kembang jambu. Jare isun lo ya. Cung Arya Dewa tegel karo anak Kaisira. Tegel jadi. Waduh. Ngomongnya Aduh. tega anaknya kanggo korban. Tega. Waduh. Waduh, ya nu mah pantes bocah kan wis duwe bakat kan. Sing awet cilik mulai ya. Lagi cilik tegel karo batur kah. Apa bae sing penting digawa. Cung ae ki. Terus Lah, dakating semono bakal awakmu tegel karo keturunanmu, mungkin ki anak perjanjian. Isun ngumpulaken sampean-sampean kabeh. non Arya Dewa lagi jemput putrine. Kian ketemu ning Gunung Krakatau. Ayo, tak tunggu ning kana. Ayo. entenana ya. Ente nana. Nah, Joni, Prien. Kacir, Nah. ayo, Ya. saiki kita bareng-bareng nganakaken upacara pembebasan Makan. akang penembahan pucuk umum. Oh. Ayo, Ayo. mangkat. Makan. Ayo.